Iya, ini ternyata ada request dari bapaknya Babe ya. Apa tadi lagunya apa? Simbah nyuwun nyedam saring ya Mbah. Lah Nyedam nggih. sari. Dikasih ini malah Simbah dari tadi di situ tidak dikasih, tidak disambut dengan nyanyian. Monggo, terima kasih. Oke, ngaturaken panuwun Bapak Kang Iya, Sampun spesial buat ini ya. Iya. Buat Simbah, bapaknya Babe. Simbah setunggal lagu pamundutan saking Simbah nggih, Mbah. Nyidam sari. Lanjut ya, Mbak.
kok dhisik dikon kok dhisik ambekan riyen. Nah. Ambekan karo mangan kowe bukan ya? Getuk. Dibalang. Mbah, kula ajeng dibalang lemper karo Mas Agung. Jal. Si Mbah, remen nggih? Tak terasaken nggih. Sampun kapiyarsa nyidam sari, Mbah. Heeh. Simbah teng mriku adoh. Nah, siji maning. Jaluk apa siji maning? Aling apa? Hah? Ora marem siji campur sari? Hah? Woyong kowe sampean sing nyanyi ya, Mas? Nyong kak DJ. Nyong kak DJ kok, Mas. Campur sarinan sampun kapiyarsa kalian Mas Walman. Ora cukup 2 ref, dadi 3 ref ya. Mangga silakan Pak B. Oke, terima kasih kembali ini Mbok D.